Kandang lah amat banyak kene motor piye piye enek waktu piye no sabar sik yo ndani sik yo woi kene mampir apa? Iki lho, wae ning ndi? Nang pasar biasa. Kurungan manuk. Ya, lu besek. Kowe ameh tuku kandang manuk. Iya. Titip aku. Titip moto? Iya. Titip aku Pasar iki titip. Apa kan maneh wis iki parah. Pakai man. Tak apa aturane nggih kowe wis. Tenan ya? Iya, tenan. Suwun. Iki aku titip wis kandang manuk ya. Iya, kurungan manuk. Cepet lho lanteni. Iya. Cek macet. Iya. Lah kuwi standare urung mbok anu lho ben nek iso mlaku iki piye lho. Piye tau iki. Kurungan manuk ya? Iya, kurungan manuk. One hour later, 2 hours later, 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Yes, aman. Kurungan manuk. Ini kurungan manuk. Yo wes. Nyapa? Makanya direkam. Apa ini pindah? Meksiko. Iya. Saya jangan.